Aprila Deborah Maturan saking kelas Kalidoso AKL Kali nomor absen 51. Tembang gambuh. Tembang gambuh nduweni arti tambuh, embuh, gambuh, jumbuh, lan tembung kang awanda embuh. Watak tembang gambuh kakaluwargaan utawa akrab, sumadulur. Makna tembang gambuh nggambarake watak pawongan kang sansaya dewasa. Tembang iki menehi pitutur marang anak putu, patrap lan pangucap bisa nyawiji tur urip ayem tentrem. Ayo padha sinau yen kepengen oleh akeh ilmu, uga nglatih akhlakmu ya ojo lali, supaya uripe maju lan ora dadi sembrono.